Halo, dunia maya maupun dunia gaib kembali lagi bersama Zainem di sini. Ratu Ijlingnya Jawa Timur dari Blitar, guys. Ini heboh-heboh. Suwi aku bahas tentang Ijlik. Mergo Sainem yo ora enek gandengane. Tapi guna Solvik, ngerti kan Solvik? Solvik dicocol-cocol dhewe kaya rujaan. Bagaikan mangga dicocol-cocol sambal dhewe. Aku ki resah dan gelisah ya guys ya. Ratu Ijlik ditantang uang liburan nang Hongkong ngejak ngene aku. Iki enek TKL ko negara Eropa kono. Liburan nang Hongkong. Mungkin golek bahan sodokan ya. Golek bahan encep-encepan nggih kakake. Tinggi ondol-ondole. Lah pas liveku nang Mbah Tok ki kok nantang aku minggu ngejak ngene, ngejak ketemuan, ngejak kete. Tak jak kenalan ndak gelem. Tak kon nunjukne dhek nginep nang hotel mana, kowe ape ndak gelem. Terus ngejak Ijlik. Kan ndak beres ya. Nek memang bener-bener ngejak Ijlik, wong cowok iku ngejak ngene ngono. Berani menunjukkan identitas diri dong. Ijlik karo Sainem ki tidak mudah. Dan aku juga enggak gampang percaya ngono karo garangan sing saiki. Mosok kebodohanku di masa lalu tak ulang kembali. Setelah aku disakiti, gagal dan gagal lagi ya toh. Kan yo lucu gitu. Nah aku saiki nampa lanangan sembarangan. Saiki iki wektune adewe iki wis tuwek. Wis tuwek waktune awake dhewe iki tidak mikirin cinta lagi. Sainem tidak mikirin cinta lagi. Di umurku yang sekarang iki mikirine golek cuan. Golek cuan sing akeh, menikmati hidup, tinggi memanjakan diri, adewe nang ngendi-ngendi iki iso, adewe arep liburan nang Bali, arep liburan dek rencana sih ke Labuan Bajo. Terus pokoknya arep wisata kulineran, arep kemana-mana kita punya cuan. Kayak gitu loh. Nggih mulyakne awake dhewe ben ndak koyo ngene. Nek zaman sak umurku iki wis mikiri piye? Mikiri cuan, enggak mikiri masalah cinta, ndak mikiri masalah bojone wong wae. Mikiri bojone wong wae mbok menawa disili ondol-ondol. Saiki nem kowe lek ora ndek bojo piye nyileh. Nyewa kan ya kena sayang. Jadi ini ndak usah risau, gelisah dan ono ini ono ya toh. Ondol-ondol kena disewa. Saiki akeh cowok sewaan. Cowok saiki akeh kena sing disewa bolo, ora mek cewek tok. Ora mek lontai. Lanang lontai yo akeh. Ya ora. Apa nih Sainem ki di circle punya pertemanan yang asik dan unik-unik gitu. Sing papat pitu ngono kae. Papat pitu papat limo ngono kae. Jadi asik dengan mereka itu gitu. Lek masalah perondol-ondolan nyileh beb, nyileh ora usah gopo rabi pacaran. Aku cinta kamu, kamu milikku. Alah Sora zaman say. Lek memang saiki di umur sekarang nggak pun di bojo, mending nggak usah nikah. Nikah lagi itu menciptakan masalah baru di kehidupan kita. Wis umur sakmene arep loro ati, arep menghadapi masalah males. Iki zamane iki hidup bebas, menikmati hidup, bebas berekspresi. Saurunge kita monopos itu gunakan waktu sebaik mungkin. Nek awake dhewe wis ora doyan ondol-ondol, wis ora doyan ngijlik getun sae. Waktu ki cepet banget. Mari ngono metong ngono lho.
Kaya Mas sing nantang-nantang aku ijlik dina Minggu iki, Mei minggu iki tanggal 8 2025. Ja aja ya Mas ya aja. Aku wis tak omong aja Mas, aku ora wani. Aja Mas engko ndak aku meteng. Kowe balik nang Eropa, sae meteng kan ndak lucu. Jarine, kapan lagi nem kentu karo bujang? Hah, bujang ki akeh aku wis tau. Ijlik karo bujang bolak-balik, manuke padha wae. Manuke biasa wae. Tak ada yang spesial sama sekali. Aku lek mek momok branding aku bujang nem, enggak gumun. Aku Joko alah ora enak. Enak cowok sing wis mature, wis dewasa, wis sing pinter ijlik, ondol-ondole enak. Enak sing gedhi dawa saya. Aku ngerti Mas sampean gedhi dawa. Cuman aku nggak minat sama sekali. Karena apa? Kita nggak kenal. Aku nggak iso nglakoni ijlik karo wong sing nggak kenal. Sing kenal suwi pun tak ignore apa meneh sing nggak kenal sama sekali. Aja ya Mas ya. Saya nemeti. Wis ngene tak gawe likayat, tak gawe ondol-ondol kayat. Ayo Mas kelon.